Bismillahirrahmanirrahim. Ad-darajatus saniyatu utawi derajat kang kaping pindho iku at-ta'rifu, meruhaken. Fa innal mungkara mongko setuhune kemungkaran iku kot yakdumu, terkadang maju alaihi ing atase mungkar sapa al-muqaddimu, wong kang maju. Bijalihi sebab oleh orang ngerti mukaddim, sebab ra ngertine mukaddim. Nomor dua, tingkatan yang kedua yang harus kita lakukan adalah memberitahu bahwa perbuatan itu mungkar. Made sing mbok lakoni ku dosa, salah, kuwi munggo syariat niku. Kenapa harus berkata begitu? Karena memang kadang-kadang orang berbuat sesuatu yang mungkar itu memang dia tidak tahu. Kadang ada yang memang tidak tahu. Wa idza arafalan tatkalane ngerti sapa muqaddim annahu satuhune mungkar iku mungkarun mungkar, tarakahu mungko tinggal sapa muqaddim hu ing mungkar kasawadi, kaya wong alasan. Yusolli sholat sopu as-sawadi wala yuhsinu lan ora bisa mbagusi sopu as-sawadi ar-ruku aing ruku wa sujud lan sujud, fayu'lamu mongko den werui opo anna zalika setuhune mengkono-mengkono wala yuhsinu ar-ruku aniki wau lijahlihi krono ora ngertine as-sawadi bi anna hadihi kelawan setuhune iki-iki sholat iku laisat ora ono opo hadihi iku bisolatin sholat. Walau radiyalan lamun ridho sopo as-sawadi bi Allah yakuna kelawan yenta ora ono sopo as-sawadi iku musolian wong kang sholat, lataroka mongko tinggal sopo as-sawadi aslah sholati ing yo asale sholat utawa sholat kang asal. Terus niki contoh nggih, maksudnya contoh-contoh bahwa memang ada orang yang melakukan dosa itu memang dia tidak tahu bahwa itu dosa, itu memang ada. Ora kok kabeh gak yo ada. Contoh seperti wong duwe sakeso tahiyat bloko rapal napa niku Fatihah bloko rapal Allahumma dini bloko rapal ya ta, melok salat. Yo yah ono yahine yo salat tenene. Yo yah ono yahine yo salat. Yo 70 tahun yo salat ta yo. Tahiyat yo rapal. Napa niku kunut yo gak apal, Fatihah yo gak apal, sujud yo gak mancat, yo gak tumakninah. Lah nek incere melok jamaah yo ya tumakninah, mergo kiyaine tumakninah misale ngoten. Lho itu kadang-kadang ya memang ndak tahu. Ndak tahu nek salate ora dadi ngono yo dhek ora ro. Omahe yo nyanuk nang pinggir kiai tapi yo yo mah budal. Mbah mergo piye. Lah maksudnya ngeten, upama kok dhe'e niku si ngono kuwi padha karo ora salat. Dhe'e iki umpama kok dunung nek ngono kan alung ora salat pisan, ngeten lho maksudnya niku, wong ora salat ora genyo-genyo. Umpama dhe'e niku dunung nek dhe'e iki mung padha karo gak salat, wong anjene ya ora tau sah salate 70 taun niku gak sah. Diarani ora iso ngaji wong ancene omahe nyanuk nang pinggir kiai. Dengerten lho maksude niku. Umpama to dhe'e niku ngerti nek ngono iku ancene ya padha karo gak salat, dadi gak ning kanggone apa-apa. Lha alung ora salat pisan. Dengerten lho maksude niku. Walau radhiya bi Allah yakuna musolliyan lataraka aslah salat. Lah, mulane nek wis ngono kaadane sing kaya ngono iku anjene eneng, faya jibu mengko wajib apa ta'rifu meruhaken ing muqaddim bil ludfi kelawan alus min ghairi anafin saking tanpa keras. Wa zalika utawi mengkono-mengkono bil ludfi iku li annafi dimnit ta'rifi. Ki la ala sawab niku li annafi dimnit ta'rifi, mboten kok li anna dimnat ta'rifi. Tapi umpama dimnat ta'rifi niku nggih ya ora pate adem. Ila ala sawab li anna fi dimnit ta'rifi krono setuhune iku tetep ing dalam simpenane merohaken nisbatan ana den nisbataken ilal jahli maring mbodhokake wong utawa ngarani budhe wong wal hamki lan kumprung se yang ngarani kumprung wong
watajhilu utawi ngarani budu iku iza un nglara akan ati wapalama yardolan sidik banget rido sopual insanu menung sopi ayun sabak kelawan yanto den bangsa akan sopo insan ilal jali maring budu bil umuri kelawan pira-pira perkara lasiyama opo maneh bisyari kelawan ilmu syarat. Walidzalika lan kranane mengkono-mengkono napa niki wau qallama yardu al insanu taro ningali sapa sira alladzi ing wong ya glibu kang nglindih alahi ing ngatasé alladzi apa al-ghadabu bendu kaifa kapriye ya ghadabu bendu sapa alladzi idza nubbiha tatkalane den elingaken sapa alladzi alal khata'i ing ngatasé luput wal jahli lan bodho. Maksudnya niki wau nerangno bilih apa nggih, kita itu harus pelan-pelan dan belas kasihan ngoten niku. Pelan-pelan dan belas kasihan, cara mengingatkan dengan bahasa yang baik ngoten niku. niki wau contohnya niki wau dadi wong alasan wa min wa jo wa aran yujah yumi urah sing gak yes, pokoknya tahiyat gak apal, fatihah gak apal, sujud gak mancat, tapi pitung puluh tahun ya salat. Niki wau kita beritahu dengan kalimat yang indah dan baik dan menyenangkan, atau sekedar kita napa nggih, kita sentil to piye ngono ya. Yang sekira tidak tersinggung atau gimana itu. Soalnya apa? Memang non jerune ngelingno niku eneng arti yang terkandung di situ, yaitu padha karo ngarani wong kuwi bodho. Lha ngeten. Wong kuwi kumprung. Wong ngelingno wong niku terkandung di dalamnya kalimat ngarani nek wong kuwi bodho utawa kumprung. Lha ngeten. Nah, sapa sing gelem diarani bodho? Lha ngeten. Wa kaifalan kepriye ya jekta hidu nemen-nemeni sapa wong fi mujahadatil haqqi ing dalem merangi barang hak. Oh nggih, ba'da ma'rifatihi sa'use napa ngertine alladzi khifatan krana kuatir min antaksaf min antang kasifakat saking yento kebuka apa aurat jahlihi aurat yaiku bodhone alladhi watiba utawi watek iku akhrasuluweh lubu ala satri auratil jahli katimbang sanging nutupi aurat kebuduan minha katimbang sanging tiba ala satril auratil hakikiyati ing atase nutupi aurat kang sak tenane. maksudnya aning wong niku nggih si tangane elek atau tangane piye ngoten niku alah ketok wong ya wis lho ngoten lho. Tapi nek eneng wong bodho niku sak iso-iso nutupi lho ngoten. Maksudnya nek iso wong niku ra roh nek aku ki bodho lho ngoten. Nah begitu kita ingatkan andhe kata nang ngarepe wong akeh to piye ngono ya padha karo mbok goblok-goblokno mbok kumprung-kumprungno ngono lho maksudnya. Padahal kita ya amar ma'ruf nahi mungkar. Nah makanya ya nek ijen to piye di sentil di semoni di anu jane ya ngono misale ngono. Maka wong niku upamane duwe tangan elek utawa cacat utawa niku ya kadang-kadang alah ya wis wong-wong roh ya wis dengan. Tapi nek eneng wong niku bodho ora apal tahiyat, ora apal Fatihah niku ditutupi iso wong-wong iku gak roh. Nek aku ki ra apal tahiyat rapal Fatihah. Li annal jahla krana setuhune bodho iku kubhun Allah fi suratin nafsi ing dalem rupane ati. Wasawadun lan ireng fi wajihi ing dalem raine ati. Wasahibuhu utawi wong kang anduweni ing al jahlu iku malumun den paedu sapa alaihi. Sohib wa kubhu sawataini utawi olone kubul dubur iku yurja'u den balikake apa kubhus sawata ini ila suratil badani maring
rupane awak, wan nafsu utawi ati iku asyrafu luweh mulya minal badani katimbang saking awak. Wa kubhuha utawi olone ati utawa jiwa utawa akal iku asyaddu luweh banget min kubhil badani katimbang saking olone awak. Ngoten. Dadi wong elek perkara bodho misale niku luweh elek tinimbangane eleke awak. Apa ya pancen rupane elek, apa rupane ireng, apa ya memang cacat utawa iku luweh elek rupa jiwa. Status bodoh, status kumprung. Summa huwa kari-kari utawi wong iku gairu malumin ora den paedo sapa alahi wong li annahu krana setuhune kubhul badan iku khilqatun wis kedadian asli lam yadkhul kang ora mlebu apa khilqah tahtiarihi kleru lam yadkhul kang ora mlebu tahtiarihi ana ing pawengkone ikhtiare wong apa husuluhu hasile kubhul badan wala fi ikhtiarihi lan ora ing dalem ikhtiare wong apa izalatuhu ngilangi ing alkhubhu wa tahsinuhu lan bagusi ing kubhul badan niku wae. Wal jahlu utawi bodho iku yumkinu kongang. Wal jahlu utawi bodho iku yumkinu kongang apa izalatu ngilangi ing al jahlu wa tabdiluhu lan ganti ing al jahlu bi husnil ilmi kelawan bagus ing ilmu. Falizalika mongko kranane mengkono-mengkono napa? Yumkinu ya'zumu agung apa ta'allumul insani krasa larane menungsa bizuhuri jahlihi kelawan katone bodhone insan waya zumulan agung apa ibtihajuhu bungae insan fi nafsihi ing dalem awake insan bi ilmihi kelawan ilmune insan summa lazzatihi kari-kari enake bi ilmihi kelawan ilmune insan summa lazzatihi mongko nuli enake ilmu inda zuhuri jamali ilmihi sumalazatuhu kari-kari enake utawa ngerasa enak oleh ngerasa enak insan inda zuhuri jamali ilmihi nalikane katone bagus ing ilmune insan lihuri kedulianne insan ngoten niku.